Mergo Mbah Tentrem ya wis kapundhut, bahane saiki angel. Timah angel. Timah angel niku sakniki sekitar 1 miliar, Mas. Nggih. Gamelan pendopo niku. Niku komplit blimbingan kabeh. Top niku. Niki JR kula pesen iki tabuh. Ya nggone jumok. Gawe snicil ayam iki semono. Iki tabuh kudu ukuran anyar, lah engko ditelukne Mas Cukrik. Nggih. Ya ta? Nggih, Mas Cukrik. Mas Cukrik kon nglaras, kon nglambang gamelane anyar dilap sing resik, digaweke tutup. Nek arep ditabuh lagi dibuka. Nggih. Mengke sing nabuh yo rombongan aja kok sanggar sitok-tok. Ngono per kecamatan kaya Mbah Tarom biyen pilang kenceng terus apa Kisaradan Karin Jiwan ngirim anggota paling ora ya teko dinas Pak Guru dadi terus dadine Praja Laras. Praja Laras. Asale. Nggih. Mas yo aku ki duwe sanggar yo tim kula gusur Mas. Sarjana kabeh. Ya kudu rombongan ben ketok guyupe Medion. Masuk. Masuk. Nggih. Masuk abahe. Masuk. Kali sanggar Guna Carita niku nggih siswane nggih kathah. Nggih. Nek Mbak Uunu sanggare sakniki nglatih sinden-sinden niku. Nggih. Sae nggih, Mbah. Oh, pun diwarai selamat datang. Bah niku tandak ya, Bah. Niku tembange tandak. Aku lagi mantu dalem panjenengan Bukesi ya luar biasa nglumpukne cah cilik. Pendaftaran kemarin tak pantu 100 siswa yang melok belajar di Sanggar Madangkarepmu ora karepmu niku. Sanggar Madangkara. Lah ya kuwi. Nggih, nggih. Hujan luar. Madangkarepmu ora karepmu. Madangkara. Nggih niki anu sapa ki, Nduk? Mbah Tarom lenggahke karemane ya aturana to. Napa niku? Sakniki ngeten mawon. Pripun? Doorpress ning kita manggone Mas. Niku. Mriku. Ayo wong 10 joget ning kene, engko sing apik tak jumukne doorpress kae. Mergo enek undian. Ngono, Raden Nisih. Kuwi sing lungguh ning kono minggir. Ayo. Ayo, Kakung Putri boleh? Heeh, boleh. Nggih. Yo, tayubke ayo. Mas Naryo cekel, Mas. Ngono kene, yo. Tolong Mas Gayeng doorpress-e Sri Huning gendenge. Sri Huning mandhap lesung jumenglung ngono. Waduh. Mriki lho ayo adep-adepan ya Mas. Adep-adepan yo jejer 5-5. Wis ta, yo wedok yo oleh. Oleh iso anake sapa ku. Ngonyol-ngonyol. Ngono, adep-adepan, jejer ana. Ya. Adep-adepan, Mas, adep-adepan. Mas Edi melu joget. Adep-adepan. Ya. Kono lho, Yu. Kono lho. Jejer, adep-adepan. Nah, 5-5, 6-6 ya. Pinten Mas Gayeng? Wakeh to? Kene. Ben adep-adepan kok. Kowe po njaluk tak imami apa piye kok malah madhep rek. Kaya tarweh. Adep-adepan kados dansa nika lho. Rada ombo iki malah dhewe ning kene iki piye iki. Jejer. Yah, wedok tok ya. Ya. Monggo. Adep-adepan ya ampun, Pak. Ya taman kawak-kawak wangel-angel omongan. Apa kuwi? Boyo. Paguyupane jenenge. Nduk, Kes. Brikita komplit uun delengen. Anak sing tuwek jilbabe nganggo kerlip-kerlip. Sampai kaya odong-odong lho delengen. Wah, iya. Nyeni kok Medion nyeni kok, Bang. Lah ya manis manja grup ya. Manis manja grup. Totonen Mas Gayeng kon adep-adepan kok ben simpangan. Tayupan Medion ben simpangan ya. Monggo dipun endi to gendermu ki ora muni yo. Mungkin iki golek ngeng kok dadak malah ilang ki lho. Ya Dek. Sri Huning Mustika Taubat urung labut yo kowe terus aku ngaban Boyopati yo
Tepuk tangan. Khusus sing joget langsung ngadep panitia. Dapat door prize. Maju manu Mas, ben maju rono. Ayo langsung jalan. Episode berikutnya penonton yang belakang khusus ibu-ibu. Di samping door prize nanti ada saweran. Wah. Ora penak. Neng ngarepe Mbah Tarom. Kuwi Kang Gus Bandono enek ora Kang Gus Bandono. Dari AU. Hadir juga Mas Gus Bandono mau sore rawuh juga hadir pengusaha-pengusaha muda dari Cauruban ada Kafi Himi terus ada Duan ki apa skin apa Evisa skin juga besok pagi di Aston saya sama Percil Guyon Maton bersama pengusaha-pengusaha muda Madiun. Tepuk tangan untuk para pengusaha generasi muda Madiun. Oke, ada Pak Iswanto, Taselenggah, Pak Dandim komplit. Ayo, yo Rono. Persiapan ibu-ibu belakang.